Zikru Hafi Zamzam. Terus niki kitab bener nggak niki semua? Niki kitab Sirah Nabawiyah karanganipun Ibnu Ishaq. Beliau seperiode dengan Imam Malik. Kitab yang setiap Mbah Mun Yai cerita tareh niku pakai kitab ini, nama Sirah Nabawiyah. Terus kepinginan kula paling ageng supados sampean tambah mahabbah teng mbah-mbahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengke kelihatan betapa Sayyid Abdul Muthalib niku pun gadah alamat utawa wonten kepastian nek jengben di antara putune wonten sing dadi akhir nabi napa akhir zaman kula wasman. Bismillahirrahmanirrahim. Dzikru hafri zamzama majra minal khulfi fiha. Utai bab nerangno ngeduk sumur Zamzam. Wa majra wa malan perkara jara kang lumaku apa minal khulfi sange percekcokan fiha ing dalem Zamzam. Suma inna Abdul Muthalibi bena ma huwa naimun fil hijri it'ata. Suma inna Abdul Muthalibi mongko nuli te Abdul Muthalib bena ma huwa antarane utawi yen to sari sapa Abdul Muthalib naimun fil hijri Ismail maksudnya. Utiya fa umira bi hafri Zamzam. Terus beliau ngipi tenggene hijir napa? Ismail ngipi tentang posisi air napa? Zamzam. Jadi dinunjukno nak ru'yal anbiya wahyun tapi ru'yas sholihin nggih apa juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Hampir rata-rata itu ngitungnya 46. Dari 100% itu ru'yal mukmin berapa? 46. Mohon luar biasa tingkat akurasinya benar. 46. Qala Ibnu Ishaq wa kana awwalu mabtudi bi Abdul Muthalib min Khafriya kama haddatsan Yazid bin Abi Habib al-Misri an Marsad bin Abdullah al-Isni an Abdullah bin Zair annahu sami Ali bin Thalib yuhadditsu haditsa Zamzam khina umira Abdul Muthalib bi Khafriya. Qala Abdul Muthalib ini saat temen ingsun lana imun fil hijri atani atin faqala ighfir thaibah. Macane ighfir mawon nggih rata-rata teng kamus niku hafaro yaghfiru mimbabi dzoroba ya tribu. Ibu waca ighfar ya ora konangan, padha goblok. Tapi nek cara kamus niku ighfir thaibah. Qala faqultu wa ma thaibah qal summa dhahabani. Di sekolahane kuno malaikat ku nek ditakoki ra seneng. Ighfir thaibah dari Abdul Muthalib. Thaibah niku napa? Summa dhahabani. Jadi malaikat itu rasa seneng ditakoki. Falamma kana al-ghaitu raja'tu ila mati fanimtu fihi faja'ani faqala ighfir barra. Wong Thaibah dijawab saya muni ighfir barra. Qal faqultu wa ma barra qal summa dhaban. Jadi malaikat itu ya mutungan. Nanti kena mutung berarti kaya malaikat. Takoki ra jawab malah digenti apa? Pertama ighfir Thaibah. Wa ma Thaibah dhabani. Ighfir barra wa ma barra dhabani. Falamma kana al-ghaitu raja'tu ila mati fanimtu fi faja'ani faqal ighfir al-madlunah malah digenti meneh kan. Wal qultu wa mal matrunah qal sumadaba anni ribet kan falamma kana al-ghadu rajatu ila maji faning difajani faqala ighfir Zamzam qultu wa ma Zamzam takok Zamzam niku nopo qala tunzafu abadan wala tudzamu dadi ora bakal sat selawase wala tudzamu ora iso diwodo maksudnya ora mungkin terus Zamzamu dadi bau atau dadi asin sing akhire madmumah napa. Jadi walhasil di antara sifat khas Zamzam la tuzammu. Jadi tidak ada orang komentar kalau Zamzam itu mazmumah. Ya, ciri khas Zamzam napa la tunzafu abadan wala tutam. Taskil haji sal'altum ya bainal farsi wa dam inta naqratul ghurab ala asam inta qaryatin namli. Qala Ibnu Ishaq falamma bayyana lahu sya'naha. Nah, bayanan rahno sapa Allah nak kepengin dibas falamma bayyana lahu napa sya'nuha wa dulla ala mudiha wa arafa'na qad sadaqa qad bi mi'walihi. Ia mulai proses napa ngeduk. Kita mengko isisan sapa Abdul Muthalib bimi walihi kelawan tongkate Abdul Muthalib. Wa ma'ahu Ibnu Al-Haris bin Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib badhe ngeduk Zamzam yang posisinya dekat napa? Baitullah dibarengi putrane namanya Haris bin Abdullah. Laisa lahu yauma idzin waladun ghairuhu. Zaman iku putrane Nabi Haris derengan Sayyid Abdullah. Fa hafara fiha falamma badal Abdul Muthalib at-tayyi
Falama basa mengsemangane pertira oleh Abdul Muthalib apa atoyu apa bekas sumur. Pokoke toyu niku kubangan sing menunjukkan kalau itu apa? Sumur. Kabar mongko maca takbir sapa Abdul Muthalib. Farofat mau ngerti sapa Quraisy nang Quraisy ana satin Abdul Muthalib kot adroka teman-teman metuhi sapa Abdul hajati Abdul Muthalib. Jadi iki cerita gitu. Terus kunane kuno sederenge Kanjeng Nabi ya ana wong maca takbir. Iku nunjukno nek ana fatrah iku ya ana sisa-sisa milatin apa Ibrahim. Buktine ketika kasil hajate napa kebar. Tapi ya rada keliru. Ya takbir jalan kelirune nggih jalan jenenge ora ditunggu. Faqamu ilaihi. Faqalu ya Abdul Muthalib innaha bi'ru abina Ismail. Iku sekunane kuno nak proses dibaro nak kasil digugat. Jadi kowe hasud ku ya ana sanate to. Dadi nak proses Abdul Muthalib dibaro dhewean. Barang wis kasil kabeh wong Quraisy ya Abdul Muthalib innaha bi'ru abina Ismail wa inna lana fiha haqqan fa asyrikna ma'aka fiha. Jadi wong hasud iku ana sanate, apa? Sanate. Lane terusno ya hasud biasa. Kowe ra hasud usok biasa wae hasud. Biasa keliru dan aku keliru isin. Kowe ra keliru hasud ya keliru liyane. Goblok ku ya keliru mong sampur. Ya ana wong goblok Gus kula dongakno ora ada penyakit hasud. Lah hasud piye dosa? Goblok ya dosa padha wae. Biasa wae ora usah apa. Biasa wae. Kalau ada sapa Abdul Muthalib ma'ana bi fa'ilin. Ga iso, sing metokno aku ya wae kutok. Dadi wong luwih egois. Ma'ana inna hadzal amra qad khussistu bihi dunaku. Wong sing dipeni aku, berarti pilih pangeran ya aku, berarti kowe kutok. Wa utituhu min bai niku. Semoga ngono ae sing wae qad khussistu teman-teman den khusus ingsun bihi bi hadzal ma dunakum wa utitu lan dika ingsun hu ing zamzam min bai nikum. Faqalu lahu fa ansifna fa inna ghairu tarikika hatta nukhasimaka fiha. Saiki kita harus sadar, podo sadari, piye-piye iki ra wae mutok, wae wong akeh. Harus cari keputusan, cari orang yang bisa bikin apa? Keputusan. Qal faj'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Faj'alu mongko gawe sira kabeh baini wa bainakum man wong syi'tum kang sira kabeh uhakim. Mongko golek keputusan kita kang sira kabeh ilahi maring man. Jadi mulai dulu orang ya cari. Sudahlah kita cari juru putus, siapa yang bisa memutuskan sengketa ini, napa? Faj'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Qalu kahinatu bani Sa'ad. Nah, ini kuno, teman-teman mau, ya ono benere kabaro, ya ono salah. Wong Abdul Muthalib baik Kanjeng Nabi golek keputusan ngongkon kahinatu bani Sa'd bin Husain. Dia mau separuh bener, separuh salah. Itu zaman. Qala na'am jare Abdul Muthalib, ya gak masalah. Qal wa kana bi asrafis Syam. Qari bi Abdul Muthalib wa ma'hu nafarun ban. Pokoke saka Mekah golek dukun nganti nduk putih. Syam. Jadi konane kuno dukun niku laris nak ado, nak tangga ora percaya. Dadi nak ado kan macem kok. Apa ana omahe pinggir kali terus wong ora tau apa aduh. Oh so ado goleke wangel terus numpak perahu elek, paham ya? Dukun kok tangga. Gak. Kali mau balik, hari kudu ado. Nak wong alim paraklah dipercaya. Balik gak iso. Kudu ado. Nak wong alim tanggolah iku percaya. Faraqifa Abdul Muthalib wa ma'u nafarun bani abihi min bani Abdi Manaf. Waraqifa min kulli qabilatin min Quraisy nafarun qal wal ardu idza kama fawis. Qal sepoco pas iku bumi iku mafawis niku mahalik. Jadi teng kamus tak warai ben rodok ngalim, ora alim banget wae rontok. Wong Arab iku kadang bahasa iku nganggo bismitadodi. Dadi balawe wong Arab iku aneh. Termasuk jamak iku at-tadodi walian, no? Walian. Kok anggere wong eling abang, misale eling waliane, eling swarga, eling neraka, eling apik, termasuk jamak iku muqabbalah. Wong Arab iku nak darani apa sokhra sing mematikan iku mafawis. Tapi iku walian, no? Mestinya mahalik, no? Mahalik. Wong Arab itu gak siap ambek kenyataan, nah itu mahalik, sesuatu yang bisa menghilangkan nyawa. Terus nak darani, mafawis. Wong Arab itu lucu, jadi kadang bahasa Arab itu boleh waliane, no? Mulane Kanjeng Nabi kadang mboten seneng, kadang-kadang tapi kadang ya seneng, kadang mboten. Anak mau jenakno nafek. Karena apa Nabi? Kok pas golek ya ora ono la nafi. Tapi kadang ya oleh. Jeneng apa itu ya ribet kan? Oh, ya ribet. Lah, ya ribet tadi. Ya tapi ya kadang ngono, kadang ya ora mesti itu.
Qal faqaraju hatta idza kanu bi ba'di tilka mafais bainal Hijaz wasyam fan ya ma Abdul Muthalib. Banyu entek padahal ning napa? Ning Sokro ning Sahara ning gone napa padang pasir. Fadhomi hatta ekonu bil halakah. Kabeh yakin apa fadhomi ku mongko ngelak sapa kabeh hatta ekonu bil halakah sampai yakin nak mati. Terus fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy. Terus Quraisy itu kan mulai Bani Kinana. Ono apa? Bani Kinana. Lah Abdul Muthalib ini kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Abdul Muthalib mau bareng-bareng mau Bani napa? Hashim sing kelompok Bani Abdi Manaf. Pokoke walhasil iki menjadi klan-klan yang kecil. Sangka Quraisy dibagi-bagi Abdi Manaf dan lain-lain. Lah kelompok Abdi Manaf itu dipimpin Abdul Muthalib. Kentekan Bani. Fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy. Bareng banyu nentek jaluk dulur-dulure cara saiki misanan minduan fabau alaihim moh di medhit itu ya ono sanate ora cocok kok jaluk oh lagi tukaran kok jaluk terus sono nek wong dhisik ya padha dadi wong lagi tukaran kok pastas kauman ma'hum min qabaili Quraisyin fabau wa qalu inna bimafazatin wa nahnu nakhsha ala anfusina mithlu ma asabakum. Lah nek mbok jaluk kowe aku melok ngelak pisan nak mati bareng. Moh, sing mati kowe aku ora usah. Fala maro Abdul Muthalib masona alqaum wa ma takhawafu ala nafsi wa sabi. Qal madza tarona. Qalu maro yuna ila tabu'un li rabbi. Famurna bima sita qal fa inni ara ayaghfira kullu rajulin minkum kufratahu li nafsi bima bikum al-ana minal quwwah. Jadi Abdi Manaf sak turu-turunan Abdi Manaf kon gawe keduan. Wis ge kuduan nggo pemakaman masing. Fakul lama mata rojulun dafa'ahu ashabu fi khufrati summa waruhu waronu napa mendem ya waro yuwarin bawa waruhu ya oleh tapi normale ya waruhu mergo nganggo alif napa maksura hatta yakuna akhirukum rajulan wahidan fadhatu rajulin wahid aisaru min doati rabbin jami'an qalu ni mama amartati ya pendapat iku apik faqama kul wahidin minhum fahafara khufrata summa qa'atu yantazirunal mauta atsan. Jadi mati ya oleh persiapan. Kon gawe kuburan terus tengok-tengok ning jogangan iku ngenteni apa? Mati. Jadi ngenteni mati udah oleh. Timbang nyaur utang abot atau mati serah. Saiki bang kan ngono, nak mati kan gak ditagih. Dadi nek ora diutang mati. Sumaina Abdul Muthalib qala li ashabi, tapi sesuai pikiran Abdul Muthalib berubah. Jadi ijtihad ya oleh rubah. Tadi padahal beliau sendiri yang utus seperti itu. Beliau yang memerintahkan itu kemudian akhirnya dirubah. Suma in Abdul Muthalib qala li ashabi wa wallahi inna ilqa'ana bi aidina hakadzalil mauti la nadribu fil ardi wa la nabtaghil anfusina la ajsun. Urip ngenteni mati itu enggak keren. Fa sawwahu ayyarzuqana ma an bi ba'dil bilad. Wes saiki aja ngenteni mati. Wes ayo do mlayu. Meneruskan perjalanan. Irtakhilu saya do budalan fartahal. Hatta idza farihu wa man ma'ahu min qabaili Quraisyin yang turun ilhum mahum fa'ilun taqaddama Abdul Muthalib ila rakhilati. Dene maju numpak kendaraane falam manfa'at bi infajarat min tahti khufiha ainu ma'in asbid. Terus Abdul Muthalib dia yang keramat ketika beliau memutuskan pergi apa ning bekas napa kakine kudane niku napa infajarat ainu ma'in apa asbid. Terus niku ngetokno nak nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten teng Abdul Muthalib. Jadi keramat yang ada di ceritanya Hajar sekarang ada di Abdul Muthalib. Jadi infajarat min tahti khufiha ainu ma'in apa asbid. Fakabbara Abdul Muthalib wa kabbara ashabu. Sumana zala wa syariba ashabu wastaqau hatta malau asqiyatahu. Sadaya dibuki kabeh. Sumada'al qabaila min Quraisyin. Terus sing medhit-medhit mau diundang kabeh. Faqala halumma ilal ma faqad sakona wa wis kowe dhisik medhit lah wis saiki gak apa-apa njupuk banyu iki. Wong ra tuku wae. Dadi iki bolo apa perkara ra tuku wae wis kene wis. Ini kan mangkel, mau kan njaluk ora oleh. Barang dekne keramat, halumma ilal ma faqad fashrabu wastaqu. Faja'u fasaribu wastaqu. Sumaqalu qad wa qadolana alil Abdul Muthalib. Wis demi pangeran sing keramat iku kowe, aku anut kowe. Mergo sing ngetokno keramat. Lane anak lono masyarakat wong kudu ana kramat. Ya dadi dhisik Abdul Muthalib dinut Bani napa Kinanah yo mergo napa kramat. Qad wa qadala ka alina ya Abdul. Iki Allah sing keputusan sing diparingi kramat iku kowe. Wa wallahi la nukhasimuka fi zamzam abadan. Oh dadi wis kalah ya sekali. Wah dadi kramat iku penting, you know?
Yes. Innal ladzi saqaka hadzal ma'a bi hadzal falat lahu alladzi saqaka zamzam. Sing maringi jenengan keramat iso ngeluarkan air saka padang napa pasir. Iku lahu alladzi saqaka zamzam farji ila siqayatika rasidan. Wis mun zamzam pak jenengan. Faraja wa raja'u ma'hu wa lam yasilu ilal kaina wa khallu bainahu wa baina. Dadi intine iku sekunane kuno Abdul Muthalib iku keramat. Terus kalau mas niki mriki kula nggih kangen Mbah Mun nak cerita Abdul Muthalib niku mesti dalil wa yundabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam zamin yali waman hafar. Terus Alfiyah sange senenge keluargane Kanjeng Nabi nak nyontokno munada mandub napa wa man hafara bi razam zaman napa wa man hafara bi razam zaman. Terus nak damel munada mandub niku nganti lafaz yang terkenal. Abdul Muthalib itu identik dengan orang yang mengambil atau yang menggali ulang zam-zam. Lan wa yundabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam zamin yali wa man hafar. Qala Ibnu Ishaq fa hadal ladzi balaghani min hadis Ali bin Abi. Jadi zam-zam sakjane wa munsorib tapi niku nazuman. Waqat sami itu man hadis Abdul Muthalib annahu kira lahu khina amara utawa khina umira fi hafri zam-zam. Sumat ubil ma'ir riwa ghairal qadar yaski haji jallahi fi kulli miyah. Sumat umong kono li jalu osira bil ma'i iklan banyu arriwa kang nyegerna ghairil qadar kang ora napa ora rusuh ora butek. Yaski kang iso nyirami apa iki lama haji Jawa ing wong sing hajine Allah fi kulli mayar ing dalem saben-saben napa niku kebutuhan napa. Niku nomor pinten? Mboten nomor ini pinten? Satu nih, kenapa? 144 ya? Ini? Oh 111. Enggak 11 ya. Haji Jawa ing pira-pira wong sing haji ning Baitul fi kulli mayarin ing dalam sakabehane ibadah. Wal murad bil mayar manasikul haji wa mawadi utoah. Laisa ora ana iku yukhofu laisa sa'an yukhofu minhu fasyun ma'amar selagine Baitul jerami. Mun fa kharaja Abdul Muthalib hatta qila lahu dzalik ila Quraisyin faqala ta'lamu supaya ngerti sira kabeh an nikot umir tuan akhira lakum zamzam faqalu fahal buyina laka. Maksudnya cerita niki ketok nak awalun nubuwah iku ar-ya as-sadiqah kawitane nabi iku mesti dikawiti napa ngimpi termasuk ngipine Abdul Muthalib. Mungkin sampean ngerti sawise niki khatam nanti mungkin ngerti. Faqalu hal buyina laka aina hiya. Ketika jenengan badhe mengambil zam-zam, apa di mimpi itu dijelaskan aina hiya? Qala la. Abdul Muthalib gak mau pokoknya kon ngeduk zam-zam tapi ora dijelaskan di titik mana. Qalu farji ila madjaika alladzi ra'aita fihi ma ra'aita. Ya turun neh. Ya lucu kan. Ya turun neh manggone padha. Fa iyyaku haqqan minallah yubayyin laka. Nek jeneng ngimpiku bener kok pangeran nerangno. Wa iyyaku minasyaiton fala ya'uda ilaika. Lah nek ngimpi nak terulang-ulang iku ya nek kowe ora pira kowe faktore masalah ada di Anda ini ora iso diukuran. Nah ukurane ajane fa iyyaku haqqan minallah mesti yubayin laka wa yakum nasyaitan fala ya'uda ilaika faraja Abdul Muthalib ila madja'i fanami fa'utiya faqirat ikhfir zamzam innaka in khafarta lam tandam wa ya turasun min abika al-azam. Jadi turas itu bahasa kuno nggih turas saiki kan sering to ono turas ono kitab-kitab Mbah Hasyim jenenge napa turas wa ya turasun min abikal azam. Jadi zamzam itu warisan leluhurmu la tunzafu abadan wa la tuzamu taskil haji sal azam bisluna amin jafil. Kaya nu'am sing jafil, kiye-kiye kuna manane nu'am iku unta, jafil sing cek liar. Lam yuksam. Dadi maksude zam-zam iki sementara iki liar, mergo ora ono sing ngurusi. Yan duru fi nazirun limuna'am, takunu mirasan wa aqdan muhkam. Laisat kabak di ma qata'lam. Wa iya bainal farsi wa dam. Ya masyhur bainal farsi wa dam, pokoke walhasil niku rungokno tenan ya. Kowe nak putus asa ning zaman akhir iki, zaman akhir misale mbok arani zaman tauhid, zaman maksiat, terus kowe putus asa gak nglakoni kaapian iku goblok. Mergo kunane kuno iku kaapian dikelola Allah mimpeni farsil wa damin labanan khalisan saikol. Dadi kaapian mulai kunane kuno dikelola benal khabisen, napa benal khabisen. Ana khabise napa? Farsin iku teletong, khabise dam natsun
farsun ya napa natsun. Tapi Allah iso ngelola nolabanan khalisan. Kaya ning Indonesia iki wong katokan cekak ya akeh, wong udo ya akeh, wong maksiat ya akeh, tapi wali ya akeh. Justru iku ngetokno pintere pangeran. Gawe wali kok ning daerah maksiat. Jadi gak usah putus asa, kayak geblek nak putus asa. Kunane kuno, itu barang apik dikelola mimpeni farsin wadane. Kayak zam-zam, itu jenenge bumi itu yo, wong buat sampah ning bumi, wong ngising ning bumi. Tapi mata air itu, waya benal farsi wadam. Lane wa innalakum fil an'ami la ibrah mustiqum mimma fi butunihi mimpeni farsi wadamil labanan khalisan sa'iqal bisyari. Seneng Quran nggih ngoten, ana sing ngadul Quran, ana sing saking wedine ngapal Quran, medina lali dosa terus rapal blas. Lha ora apal kok di alasan. Jare wedi dosa. Lah kowe ora dosa iku ya dosa liyane. Nah, terus ana wong sok suci ngono sok aneh. Lah nek kowe ora dosa lali Quran terus ora dosa liyane to. Dosa liyane wis kadung akeh. Gayane wedi opo? Wong aku wis kiai suwe nek diwarai ngono. Amatir yo ono ya. Lah yo amatir. Kulo nu gak jeneng penapal Quran, tapi wedi apal lali terus dosa. Terus kowe nek ra iku ora di dosa liyane. Wis kadung akeh menisan namene. Lumayan dosa tak apal Quran. Pas ke ngapal lo dianggap seneng Quran terus ridane Allah malah keren. Wah aneh-aneh. Nah goblok kok jadi syariatno. Aneh-aneh. Yang jelas itu Allah itu ngelola ngangkat wali mimpeni fardhu wadah. Eleng-eleng. Jadi biasa. Sekolah Indonesia hadal kalam waladi kalam hadis Ali ridwan min karim qawil la tarzafatan uzama qali inta qaryatin li intana sajaun walesa sikra. Qala Ibnu Safazamu annahu khina qila qal wa aina hiya qila lahu inta qaryatin namli. Akhirnya Abdul Muthalib takok, posisinya di mana? Neng kampunge semut. Haitsu yang kurul huruf hudan. Sesuk iku ana gagak sing matuk-matuk ning kono. Wa a'lam ayyakana dalika kana. Tapi intine ngeten, rungokno tenan. Wong nak parek pangeran tenan iku alam itu menopang. Jadi takok iku pangeran ketara nek iku kersane pangeran. Lah anak saiki kan gak berdasar pita harta karun apa? Peta apa harta karun. Nak riyen mboten betapa dekatnya wong ning pangeran. Jadi makhluk sing ora akal iku dikondisikno pangeran. Teng pundi Gusti? Ya pokoke ana kryatin namlin kono ana daerah semut. Lah ukurane sepundi? Sesuk iku ana burung gagak sing mematuk-matuk ning kono. Saiki ngondisikno burung gagak nek gak pangeran gak iso. Nah burung gagak marani kowe kan meh mati wis. Iku ora perintahe pangeran iku. Iku maksudnya jare gagak maksudnya iku ketara nek alam iku mesti tunduk mek kersane apa? Pangeran. Lan kadang-kadang kula luwih seneng kenal kewan. Mergo luwih orisinal lho. Mulane wong nek wali nggih para pangeran. Mbok jalur alim, mbok jalur fikir, pokoke wali lah, pokoke wali. Iku wadhab wal ghazala yasadani laka birisalah. Jadi nabi iku top tenan, iku nek wis diakoni kewan. Mergo mesti iku kersane pangeran. Abdul Muthalib ketara wali ne mergo alamate nganggo kewan kabeh inda qaryatin namli. Piye khaisu yang kurul huruf hudan. Yesus ora ono. Bareng delok ana gagak tenan terus sesuai iki nunjukno nak ngipi ku yo hak, ngipine wong waras maksudnya ngipi yo hak. Terus alam itu ya mesti ngerespon tidak lambai para wali. Larian itu biasa wali, dolanan mbek macan, dolanan mbek ulo riyen biasa. Wali-wali riyen tuh dolanane mbek kewan tuh. Wali saiki kadang dolanane serigala. Terus Fahuta Abdul Muthalib wa ma'ahu ibnu Al-Haris wa laysa lahu yawma idzin waladun ghairuhu. Fawajada qaryatan namli wa wajadal ghurab yang kuru indaha bainal wasanan. Jadi intine iku. Jadi ketokna alam iku menopang kersane para napa wali. Jadi riyen wali-wali iku cukup dibantu kewan. Sebenarnya Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi wis sampe ning ndi dikawal mendung wis. Wae alam itu pasti ngrespon para nabi, para wali. Ini juga mana wali-wali, ribet ngadepi wali itu ribet. Kalau didukung hewan macam-macam wah serempet ya. Dia ini ragil mateni uang, tapi kewan sing loyal dia ini sama mateni dia ini rakyat kena hisap wong kewan. Wali ini seneng, mangkelnya kesampaian. Repot ngadepi wali itu repot. Man adani walian fakot adan tuhu bil harbi. Ngelawan waliku jadi pangeran padha karo nglawan aku. Nglawan pangeran mesti alam melok napa nglawan. Ini jegeman wali-wali. Ribet wali ribet. Wa wajadal ghurab yang kuru intaha bainal wasanan isab wa nail.
Yo ono iki kan cerita ya. Yo ono futuwah sing dadekno ketara ono nubuwah. Itu orang-orang Quraisy cek ngerti alamat mimpi bener ngene-ngene. Tapi yo cek ono jahiliyah. Mulane ono Isab ya napa? Naila. Isab Naila itu nama berhala. Alladaini kanat Quraisyun tanharu indahuma dzabaiha. Jadi Isab bin Naila nama dua berhala sing wong Quraisy nak gawe sesajen itu nyembelih ning kono. Faja'a bil miqwal. Terus Nabi sinten Abdul Muthalib betul napa? Kapak wa qamal yakhfuru haitsu umira. Jadi dia ini go kapak. Faqamat ilaihi Quraisyun khina ra'au jaddahu. Padahal baik. Faqalu wa wa ilana truku katakfiru baina wasanaina. Hadaini ladaini nanharu indahuma. Lho kok ngrusak berhala ngawur. Mereka sakjane abote perkara ana napa? Dua berhala sing dihormati. Kok keduk piye kok pangeranku rubah piye bocah ngono. Ya lucu dhisik lucu. Faqala Abdul Muthalib ibnihil Kharis, "Zut anni." Cek wong sing larang aku iku hadang hatta afira. Fa wa ila amdiyan lima umirtu bihi. Halam dadi iki ketok nak Abdul Muthalib ku yakin tenan nak ngipi iku minallah sampai direwangi koyo ngono. Berhala sing ijek dihormati wae diduduk. Nah, kowe nekat kan perkara harta karun, iki mboten perkara Zamzam. Falamma arafu annahu ghairu nazi'in. Khallu bainahu wa bainal hafri wa kafu anhu falam yaghfir illa yasiran hatta badalahu tayyu cekungan apa sumur fakabbar niki ketok ana fatroe tesih bener wa arafu annahu qad sadaqa wis bener iki falamma tamada bil khafru wajada fiya ghazalaini min dhahabi ghazalaini min dhahabi ya semacam napa niku lho ya apa kut golekan ya apa ya bentuke kidang napa corong Jawa piye Mansur golekan kan bentuk-bentuk emas dulu kan si berbentuk apa golekan apa ya anak kita golekan cara di Jawa mah jadi emas itu berbentuk kidang tapi ya ora utuh sak gedene sak kidang mboten miniatur kidang ngono nak darani ku golekan kaya napa yes pokoke ngono wa huma al-ghazalani alladani dafanat jurhum fiha khina kharajat min Makkah bahwa jadwal asyafan piro-piro pedang kol iyatan yang bangsa mahal. Kol iya itu pedang paling populer di era itu, impor dari India. Wa adroan piro-piro tameng. Jadi intinya itu ketika Zamzam dikeduk itu ono arca sing materinya itu dari emas, bentuknya kidang cilik. Paham ya? Terus ada beberapa pedang sing mewah, yang imporan dari India dan ada beberapa tameng. Adroan itu dirsun tameng perang. Wae mewah. Faqarat lahu Quraisyun ya Abdul Muthalib lana ma'aka fi hadza syirkun wa haqqun. Padha-padha ngene iki turunan napa? Quraisy. Qala la. Gak iso sing entuk aku. Dadi sekunane kuno nek kowe medhok ning ratan kuwi iso. Wae sak RT apa sing medhok. Ya iku mesti khilaf. Napa mesti apa? Lana ma'aka fi hadza syirkun wa haqqun. Qala la walakin halumma ila amrin nasuhu baini wa bainakum. Yo wis ngene ae. Ayo gawe sesuatu yang kita pasti sepakat. Nadribu alaiha bil qadah. Lagi wa antas taqsimu bil aslam. Jadi kocokan, aku kocokan. Tidak dudono kocokan Arab ngene. Kula nate ndelok teng kamus iku. Didakok iku Gus Afif wadah, terus ning kene iku sodo kok sodo Cina iku, kok sumpit iku. Nah, sumpit itu ditulis Saleh Afif, Mansur, Saleh Munif ditulis sih. Terus dikocok-kocok ngene, kok sing ceblok. Nah, Abdul Muthalib ku mulai dhisik wong saleh. Dekne itu kocokan ditulisi, tapi Ka'bah ke iloro. Ka'bah ditulisi, Ka'bah ke iloro. Aku yo ke iloro. Terus li sing loro kanggo kowe. Tapi kok dikocok. Lah ngocoke ning ngarepe bro, mulane yo ana sisi bener yo ana sisi salah. Sisi bener iku karena alam ku gak iso bodoni. Mulane manusa iku kudu diputusno gak rasional, iku sekunane kuno. Kalau debat kan Abdul Muthalib sing nemu, berarti yang paling berhak. Tapi di wilayah publik berarti semuanya berhak. Nah, ono nganggo kocokan ae. Kocokan kan enggak ada yang memutuskan. Terbuka ora koyo dadu. Nah, dadu kan tertutup, angger sing ahli kan iso. Terbuka, jadi kocokane teng Arab terbuka. Kalenge terbuka terus napa mau? Nama-nama. Nggih, sapa sing kok Cina lidine ora sing kok Cina sumpet itu. Nah, itu terbuka, jadi kenekno. Kan berarti yang memutuskan alam. Jadi kadang wong seneng diputus alam. Mulane kunane kuno ana ta'ir. Ta'ir tatoyur apa?
Jadi misalnya ape lunga lagi tok lawang kok bluluk ceblok, wah ora oleh lunga. Jadi wong kuno itu daripada nasihatnya manusia kan banyak kepentingan. Kayak wong-wong sing seneng mertamu aku, jadi ngurmati tamu ibadah piye ngomong-ngomong dhewe iku. Aku wong alim rasa mbok dalil ngurmati tamu ibadah ngel mbak dalem iku dosa, dosa. Ngono kok ora mikir. Lan aku ya separo. Aku sering kok Gus Dinan ambek tamu rapati padahal jare Nabi marang tamu ibadah. Ya mulai tamu ibadah ngel cah dalemku iku. Dosa. Pemane nek sing ngel kuwi manfaate ra jelas. Ngaji ku sing khatam, dadi mertamu iku ibadah, ngel wong iku dosa. Ngaji ora khatam. Kecuali wae mulut kan kompromi apa? Kompromi kan. Nek pas ngaji ini bener, kita kan jelas apa? Setahun ping video iku sedengan. Sowan dia iku sak bulan pisan wah. Niku ora sowan hiburan. Kene korban apa? Jadi wong kok aja delok ngaji ku sing khatam. Ya mau mertamu kene wong iku ganjaran. Nyang-nyang lo dalem iku dosa. Dadi lan ana ulama ra rabi takoki nabi ku sunat ngene-ngene wong paman rohwan seneng. Roh nak rabi sunat tok. Nak nyanyong wedok dosa kira roh. Nah cara bapak niku paling fatwa paling tak eling-eling istiqomah dadi imam iku ya apik. Tapi ngalang-ali wong liya dadi imam itu dosa. Ya coba wong tuwek-tuwek sing istiqomah dadi imam itu membunuh berapa generasi? Gara-gara terlalu apa? Jadi sing nom-nom dadi imam wis putus asa. Sampai akhirnya selain nak ramati ra ganti. Jadi wong kudu mikir aja kok ndelok istiqomah iku apik. Iku delok-delok, iku istiqomah apa mahjubno wong liya. Mertamu apa dadekno kiai iku nggo hiburan, bocah ora mikir. Lan kula niku biasa mawon ana tamu. Terus ngamuk dandalem kudu ngene-ngene mah. Mereka wedi dosa, kula kan waras dadi wedi dosa. Pemene nek sembok ganggu wong ngapal Al-Qur'an, tambah dosa. Wong ngapal Al-Qur'an diganggu wong ngapal lho. Tambah dosa. Wes iki jelas alasanku. Ngono nek terangno ya ora paham. Ngono kok nerangno sore apa? Dong ya. Ya clear ya. Oh, awas aja. Oh, dia udah takut. Kenapa Gus Wan ambek tamu? Wes saiki tak terangno. Nek balelo ya berarti rajam. Temen-temen. Jadi wong itu kadang itu milih ranti akal itu penting. Jadi karena diputusno barang ranti akal itu dianggap mewakili alam. Ya mau nak debat kan Abdul Muthalib merasa berhak sing medhokno. Tapi wilayah publik orang Quraisy merasa berat. Akhirnya diputusno mbek alam. Ya wis dikocok wae. Ya kan lucu kan? Sangka argumentasi rasional dialihkan ke yang tidak rasional. Ya dong ya, kula nggih seneng mbek tamu, tapi tamune yo mikir. Nek sing mbok ganggu wong biasa ora apa-apa, nek wong hafal Quran. Ayo, dosane piro? Nah, kecuali momen-momen kok mulut kan memperai terus. Ya lagi seneng rame-rame kan, lagi seneng. Ben wong dalil aja separo. Khatam, napa? Mulane ning bab tamu iku ana kata-kata inna dzalikum kana yudin nabiyya fa yastahi minkum. Jadi agak swapet nang sene Nabi sering sowan Nabi. Akhirnya Nabi terganggu. Ya, tapi misalnya rasuan blas yo keliru, wong seneng kiai kok rasuan. Seringan sowan yo buyute keliru. Ora mau keliru buyute keliru. Ya sebenarnya pendak ngaji ya. Nah, walakin nauma ila amrin nasifu baini wa bainakum nadribu alaiha bil qada. Saiki undian ya napa? Undian mau nganggo napa? Lidi terbuka. Qalu wa kaifa tasna? Qal aj'alul lil ka'bati qada. Ini nunjukno nak babe Nabi ku wong luar biasa. Padahal materi ini yang diperebutkan dari emas. Emas itu kan mahal, napa? Mahal sekali. Tapi Nabi jari Abdul Muthalib aj'alul lil ka'bah qada. Jadi untuk jatah loro Ka'bah. Jadi sing apa? Lidi mau sing tulisannya Ka'bah itu loro. Wali qadahe. Walakum qadahe. Faman kharajalahu qadahahu ala sa'in kana lahu. Jadi dikocok, jadi kan mau Ghazali ini minta habin, ono asap dikocok kan. Enggak ngerceblok ning kono berarti wae. Lah ana tulisane Ka'bah. Lah sing ceblok iku sing tulisane Ka'bah menyentuh Ghazali ini min dhahabin. Tapi yang unik dari Abdul Muthalib kan aj'alul lil Ka'bati qadahan. Jadi orientasi beliau itu kepengin Ka'bah duwe aset.
Lan wong nak saleh mesti kepengin masjid itu di aset, pondok itu di aset. Kok koyo Abdul Muthalib kepengin apa aj'alu lil Ka'bah qadaha. Faman kharaja lahu qadahahu ala shay'in kana lahu. Wa man takhallafa qadahu fala syai'a. Qalu ansofta oke. Itu kita terima. Wong kocokan ae tepak-tepakan ae apa? Faja'ala qadahaini asfaraini lil Ka'bah. Wa qadahaini aswadaini li Abdul Muthalib. Wa qadahaini abyadaini Quraisy mu digo tanda tok. Lah cara saiki ya ditulisi lah. Cara dhisik gak pokoke asfaron lil Ka'bah, aswaden li Abdul Muthalib, abyadan summa atau al-qadah sahibal qadah la diyadribukan. Terus sing ngocok ya Abdul Muthalib wong liya ben fair apa? Jadi dhisik ya ana mok tukang ngocok apa? Undian. Ya wong kuno iku ya ada duwe sak ngene. Wong enak nerangno santri sing tau tombok. Jadi enak, nerangno fase-fase ku gampang. Lah iki cara santrine do saleh bingung. Napa Gus niku wae. Berhubung dia tahu fase ya alhamdulillah. Tahu kluthuk kabeh. Langsung paham no. Yudroku indah hubal. Ya tapi ben sakral iku diseseni napa? Hubal. Wa hubal sonamun fi jaufil Ka'bah wa a'dhamu asnamihim. Jadi berhala liya-liyane ning jabane Ka'bah, tapi berhala ketua ning jero Ka'bah. Jadi ketua kok ning jaba kan masuk angin. Jadi hubal itu berhala sing ning jero. Iku berhala paling keren, no? Berhala paling apa? Wa hubal sonamun fi jaufil Ka'bah wa a'dhamu asnami. Terus wa walladhi ya'ni Abu Sufyan bin Harb yauma Uhudin khina qala u'lu hubal. U'lu luhur sira hubal wa hubal. Ai adhirjina. Ya, tadi ono semua cok ahli nggoro sira hubal hubal, tapi banyak dia maca u'lu hubal. Tapi nak mriki ketoke partene ahli hubal adhir ya hubal dinaka. Mbok bener iki. Tapi sing terkenal u'lu napa? Tapi ora kabeh ora tau mikir. Tapi nak kita pikir milih ahli hubal adhir ya hubal dinaka. Tapi kena kula piyambak seneng partai napa? U'lu hubal. Wa qama Abdul Muthalib ya Allah azza wa jalla. Jadi ini lucu kan? Jadi iku ketok nak agama iku nak gak ditunggoni iku ya repot, separuh bener, separuh salah. Salahe ya iku mempercayakan hubal untuk menentukan itu. Bener ya Allah azza wa jalla. Muthalib tuh ya Allah paling menang. Tapi kita dua ape ora ada dua. Terus fadoroba soibul qadah al-qadah fa kharajal asfarani alal ghazalaini lil Ka'bah. Dadi sing emas sangka materi emas sing berbentuk kijang iku dikocok iku metu cebloke nang kono lil Ka'bah. Wa kharajal aswadani alal asyaf wal adra li Abdul Muthalib. Kan terus iki ana loro. Sing sitok metu kan Abdul Muthalib untuk napa? Kodahen kan? Sing sitok nyentuh pedang, sing sitok menyentuh adra. Terus watakhallafa qadaha Quraisyin. Niku maca mboten usah tanwinen fathatun mesin apa? Qadaha Quraisyin apa watakhallafa napa? Qadaha Quraisyin. Akhire wong Quraisy rantuk blas. Nah iki cerita ya terus manusa iku misale ning perapatan iku diatur wong kangelan. Akhire wong gawe lampu merah, lampu hijau malah nurut. Dadi wong luwih gampang nurut wis ora ndek akal lho. Terus kunane kuwi. Ini perapatan itu diatur wong itu ora nurut. Mergo wong elah iku misale wis gak fair dibayari ya kena. Tak liwat sik ngono gampang. Tapi nak mesin itu kan objektif. 5 menit ya 5 menit terus. Wong lepas lampu merah apa sing jaga. Mesinnya kan aturan tiap 5 mobil tutup. Sing kena mesin apa di? Di jalan ora kira-kira. Terus enggak sing kepitu mestine dilarang kan. Jalan, itu khianat tapi pinter. Kowe aja darani ngono iku khianat. Tapi kan tiap 5 mesti berhenti, itu mesti khianat. Ya kok sik iso wae lahu waladun shaghir. Sing entuke dhuwit ku nak ngono iku. Kan yo ora roh kowe. Ya sembarno wae. Sing jelas nak didesain dikelola sing ra akal malah fair. Mulane manusa terus mutusno gawe lampu merah, lampu hijau. Jadi kadang argumentasi ku sepihak. Mulane aduk dikocok. Lucu kan? Jadi tidak rasional ra gelem malah kocokan. Mulane yang jelas niki cerita. Jadi gunane kuno agama iku proses. Riyen sekiringan terganti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'bah iku yo ono berhala, yo ono sesajen. Dunya iku proses, yo ono berhala,
Ya ana sesat. Wis ngono pangeran kersane. Tapi Abdul Muthalib di sisa-sisa dinul Khalil Ibrahim, tapi ya ana takhrife. Mulane ya ana rubale, ya ana donga ning pangeran. Dan sampean ngerti. Saya apapun itu kehebatan Sayyid Abdul Muthalib itu kepengen agama itu dijatah. Mulane beliau minta qadahaini lil Ka'bah, apa? Qadahaini lil Ka'bah. Ya mestinya kan lucu, Ka'bah kok dipikir. Nah Allah bela Abdul Muthalib, malah sing jatah emas terberat, sing regane larang kena Ka'bah diputuskan oleh alam, memang mau kocok. Jadi kadang wong luwih percaya alam, ya perkarane manusa dipercaya iku ya ribet. Ya kayak apa nih misalnya, ibadah sing apik ku nama tamu-tamu lan, cara aku mulai. Tapi tamu bali lho, nek ora diperlakukan khusus urung. Dan misalnya rai-rai ini diperlakukan sitok-sitok terus iya. Terus ngono cerita hajate masing. Utangnya akeh, ribet kan? Bener rapi. Terus dalilnya value cream tuh paham. Lah apa ora ono hadis value cream sekhohu apa? Aneh-aneh. Maksudnya wong itu dua sisi. Emang pertama itu sunnah, tapi ganggu wong itu dosa. Fair, istiqomah itu sunnah, tapi mahjubna wong itu dosa. Itu di fair, sunnah kawin itu sunnah, tapi terlantar wong itu berarti nak kere haram. Haram rabi, corot tekin jeneng manis tato ami kumul ba'ata fala tau sing mampu. Sing mampu ya rabi, berarti sing mampu. Tapi wong ngono iku nggo entuk wae hadis utlu buris kok bineka. Montok hadis kon entuk wae sing ngono. Iya, pokoknya yuni muang pati entuk. Dalil-dalil. Sangat sekali ya tapi no. Tapi apapun itu ya pelajaran ya. Terus ngipi itu luar biasa. Ya ngipi itu luar wong dipandu ngipi, terus dipandu alam. Jadi pertama ngipi, nomor alam. Kan gak mungkin nopo gagak iki janjian. Mulane wong alamate wali mesti direspon alam. Jadi ana kowe ngaji, manuk cendet manggung, terus kuwi ora pati wali. Manuk wae ra sopan, apa? Wayo maju muni terus iku berarti ya ora pati sopan. Mulane Nabi Daud, gak sampean ngerti ben waras koyo kula. Nabi Daud nek maca tasbih iku gunung mbek manuk melok. Mergo alamate wali itu direspon apa? Alam. Ya terutama nabi ini cerita wali ya. Apalagi nabi ya tentu. Jadi misalnya kowe wali tenan mlaku kewan-kewan sing berisik mesti rubah. Mergo kepengine alam. Mulane cara wong alim alamah kados sing aran tiba. Nabi disekseni kenabiane oleh Umar Abu Bakar urung cukup. Udono wadbu wal ghazalah yasyadani lakadari salam. Mulane kula niku pengagum tiba. Termasuk Sohibu Simdid Duror Habib Ali itu ngindut apa? Diba. Mau diba nak muji kanjeng Nabi itu, nak kira paham ya roh. Iku nak muji ya maro ainal isahanat bisura illa ilaihi. Jadi ono unta utawa ono sapi cara Jawa kok dipekerjakan gak wajar. Iku ya matur kanjeng Nabi. Kulo niki sapi didamel pangeran ora dienggo gini-gini matur. Mana alamate wali ku mesti iso ngomong mbek kewan. Maksudnya guling-gilingan, nak wali itu ditopang alam. Lan kula niku rada kecewa bersama ora wali-wali iki piye. Kecewa. Pikir wis kan mestine kan wali ngono maksudnya. Iya kan fakir kan mahbubun nabi, wa yuhibbul fuqara. Wa man kana mahbuban nabi kudune kan wali. Wa yuhibbul fuqara. Saiki berarti fal fuqara mahbubuna intan nabi. Wa man kana mahbuban dan nabi mesti mahbuban intahu. Normale. Lah yang fikir ora wali. Lah aku tetep niteni Kang, karena alam pasti ngerespon. Mulane wong nak maca tiba terus alim, tak baleni alim. Iku mesti paham. Waddu wal wazana yasyadani laka bisalah. Kok alam ku ora iso direka? Yes. Sampai seperti itu. Lah tapi nek macam tiba ora paham. Kewandok roh nak nabi terus carane roh piye malah eskal. Carane roh piye padahal gak diakal.
Serada kalau kuwe. Karuan kewan makhluk pangeran itu terserah. Jadi kena maca Quran kados kula wa tayra mahsyura kullul lahu awwal. Inna sakharna ma'ahul jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mahsyura kullul lahu awwal. Karena enggak bisa alam enggak ngerespon tuh enggak bisa. Mulane karena ini disepakati mulai Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Muhammad jadi Nabi, Sayyidah Khadijah definisinya ya alam. Ketika Maisarah cerita tudilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Wah. Jadi Nabi ora oleh mikir. Jadi Nabi misalnya pengiup, Nabi kan mikir sing rindang, Nabi ora oleh mikir, kepen nunggu ning kanan ya ning kanan. Engko alame sing respon. Jadi misalnya srengenge kok kulon, terus Nabi lungguhe kadang ning kulon. Pancen Nabi ku umi. Umi ku ora pati mikir. Jadi wong karepet sing kok kulon, Nabi lungguhe ning kulon. Mestine kan kena srengenge. Lha iku pohone sing ngrubah posisi. Akhirnya dahan-dahane ning posisi kulon. Mulane roh Ibu Bukhari ngerti. Lho wong lugune ngono kok alame sing ribet. Nah kowe kan gak kowe sing ribet. Golek ngene kene ayo kan ngono. Oh iku ora bakal wali. Bakal wali. Oh nomor tamu kok milih nggon ning pos pondok ae iso rokokan. Kowe kok ora wali, yakin ora wali. Wali ora ngono, pokoke kaya harus pokoke umi apa? Umi. Jadi Nabi ku karuan wit lho. Seringe kok kulon misalnya Nabi ku narak ngger kulon kan malah nantang panas toh. Tapi dane sing ngrespon. Makanya jari roh ibu apa ini Nabi ndak ada tahta dilihat di syajarah memperlakukan itu kecuali apa? Nabi. Seringe yo ngono, kabeh ku ngrespon. Makanya bareng Nabi Yusha bin Nun masyhur kan. Dekne tersiksa perkara ape salat asar perang Rumbar. Masyhur Yusha bin Nun. Iya, seringnya Masyurup, dia ini perangnya Rumbar padahal kurang sholat asar. Dia rasa protes, tapi asar itu konsesi aja dulu, kecangkeman ini jadi saus-sausun. Akhirnya santai nih, ya Samsu anti makmurah wa ana makmur. Masyur, anti makmurah wa ana makmur. Itu macam-macam surup saya. Yang bener kan. Ya akhirnya ternyata, yo santai. Jadi aku ditanya, sing hadiri wali itu orang gampang. Takok alam, mesti alam itu berespon. Enggak bisa. Ya malah, gak kena disuap ya. Mau, nak perapatan dijogo, per 5 mobil gentian. Gampang, sing kenap. Tapi kok ora khianat, iso wae ku cah pinter. Lha saiki wong ro gunane dhuwit pinter apa goblok? Ya gak pinter apa goblok? Pinter. Ya wis anggap ae pinter. Daripada kita darani korupsi mendingan darani. Akhirnya didesain alam. Ya dadi wong ngaji Quran iku minimal kados kula. Maksudnya wa tayra mahsyura inna sakharna ma'al jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mahsyura. Mulane alam iku ketara. Makane kula niku nak mati misalnya setiap saat mati, kadang kula sakake mati. Mati. Kok bumi ku yo nangis. Kok kan tadi bumi ini kenangannya sama sampean sujud terus mulang. Nah, ketika sampean mati ku bumi sumpah. Masyhur. Wong soleh nak mati, tempat sujudnya dia nangis, tempat dia mulang nangis. Nah, kematian yang buruk apa? Kematian sing fama bakat alaihimus sama wal ardh. Itu ketok. Kematian yang enggak ditangisi bumi. Mergo apa bumi ku wis mangkep. Wong ora jelas. Jadi tetap alam, semuanya itu ukurannya itu alam. Kematian yang baik gimana? Yang ditangisi langit dan bumi, yang enggak baik. Yang kematian sing fama bakat alaihimus sama wal ardh. Jadi ketoro, pola alam ketoro. Mulane ngukur nabi, ngukur wali ku gampang. Karek alam. Apa respon? Mulane lah itu diketahui betul oleh Sayyidah Khadijah karena dia orang pintar. Bareng Kanjeng Nabi kan masyhur Khadijah munggah ning Ma'lah. Ma'lah itu kan tempat yang tinggi. Jarak menyen munggah ning dhuwur. Wa indah beberapa pengawal. Delok engkok Muhammad nak teko mbek Maisarah. Delok kok dhuwur Kanjeng Nabi mulai ning Misfalah. Misfalah kan sisi ngisor. Ini delok kok dhuwur mulane dari Ma'lah. Wong Arab kuno zaman Fusai macane mu'allah, suwe-suwe keselen muni tasdid. Ma'allah. Dadi bisa sing ijek ahli sorop mu'allah. Kesel juga ya. Terus muni apa? Ma'allah. Dadi kesel ya penting, no. Mulane kita bisa iku kaku ati.
Bidomil mim batas didil lah. Mas sampean naro zaman akhir. Kitab kuno iku cek ngono ya, apa bidomil mim batas didil lah. Mergo pancen macane mu'alla. Sesuk wong do kesel diwaca mu'alla. Kesel ya penting. Jadi iku ning dhuwur. Kanjeng Nabi nyuwun sewu qasam kan lewat misfalah, misal. Misfalah iku ngopo? Ya wis, warang roh mendung memperlakukan. Mendungnya ya pinter deh. Ya rontok ra bener asline, tapi pinter. Aku nak mendung kabeh, engko ora darani mendung kabeh udan. Ya sak pase wae ben ketok perkara. Dadi dekne mau ngiyu pilihane ya mau. Kafilah Nabi kan akeh ya, tapi milih sak pase kanjeng. Lho nak kabeh engko ora gak ketara. Demi sapa? Ya nakalan, sini mendung ya nakal. Dadi misale yo kan ono tua ono Kiai Mansur kabeh nak kena kan. Ya kan gak ketara, ya ora ketara di. Dadi sak pase ning Kanjeng Nabi. Dadi jare mendung ora gawe ya. Tugasnya kan justru iku ketara dari Khadijah. Wah Nabi tenan saiki kan mereka mendungnya ya sak pase. Nah cara mendungnya terus wadah kan. Ya ora dikira udan atau dikira kabeh ya entuk kan. Sing ndi. Ini dhisik kula dikonco kenangan paling elek. Ana kanca wonge sopan. Disopani kancane iku bangga. Aku saiki disungkani wong terus dijawab, iku mbek sapa ya sopan. Mulane kula nek wong sopan berlebihan iku ya ora cocok. Ora kiai alim dicucuk, kiai abal-abal ya dicucuk, sapa dicucuk. Akhire ya ora keren dicucuk wong iku, kabeh ya. Kabeh ya. Dadi apa-apa nak berlebihan, sopan lah nak berlebihan iku ya ora apik. Akhire ora ono spesiale gurumu, wong tuamu. Mergo kabeh mati. Terus famal farqu baina masyayikhina wa baina wiri, mung kabeh mati. Lha iku mendung yo ngono, nak kabeh dia yupi. Gak jelas sing dinabekno iku sapa. Mendung emoh. Pas nure Nabi tok. Mulane cara kula hu iku ya maf'ul binah tan. Tudillu ngiyup iku ing Kanjeng Nabi wahda. Mulane antara wong alim niteni carane maknane tudillu ngiyup iku ing Nabi wahda wal huwa mendung. Aja maknane tudillu ngiyup ing Nabi wal huwa. Dadi Nabi sak balane entuk mendung. Wah, gak alim. Masalah. Ayo. Gak alim pengharap Ramadan. Tapi iku masalah mergo terus gak jelas. Akhir Khadijah pirsa. Lah Nabi ku yo kena dibedo. Khadijah mek Nabi ku pinter Khadijah, ning bab iku pinter Khadijah. Nabi ku syaratnya ummi. Nabi ku ora oleh nek adikne roh ape calon nabi. Dadi ora oleh Nabi kok jumpa peres gak oleh. Nabi ku ora roh nek adikne nabi. Mulane Nabi ketemu malaikat Jibril yo mlayu. Wedi nyongkone ku malakul maut. Dadi mulane aja geman gedhe wong ora roh iku aja geman. Kok Nabi ku syaratnya ora roh. Gak oleh Nabi kok rohan di perhitungan ora. Ma kunta tadri mal kitab walal iman. Jadi Nabi seperti ma kunta tadri kowe ora roh man. Iman ku apa kitab ora. Kudu ora roh. Lan Nabi beda Khadijah yo ora roh. Ora roh tenan. Khadijah macane kitab wis wae Taurat Injil diwaca. Bareng kok kira wis dadi nabi kan. Dene wah takut Nabi tenan bojoku. Kadene 15 tahun gak yakin nak bojone Nabi. Yo sempat mangkel deh. Kan selawe tahun dia yakin iku nabi. Barang wis dadi garwane ora ana indikasi terbaru. Dene saiki sudah dadi nabi ta ora? Kok ana perkembangan. Padahal alamat zaman di daerah Maisarah sudah banyak, tapi enggak ada perkembangan. Kan nabi kan 25 kan? Sampai beberapa terus. Makanya terus lucu kan, bareng nabi kok gua kira ketakutan, mergo nyongkone malakut. Khadijah sok menang walian kan. Yo ngono dadi nabi tenan semua nang. Dadi sing tak ora roh. Lah iku di antara buliane iku lucu. Khadijah mas. Piye nek dadi nabi sing turun iku sapa? Jibril. Ya wis ngene, nek muni balam sahibuka anak kancamu teko. Aku kandhani. Yo jarene nabi gak pirsa. Masyhur. Nabi ketika sama Sayyidah Khadijah, Jibril datang. Hada sahibi, iki kancaku teko. Masyhur, fa hasarat an fakhidhiha. Sebagian auratnya dibuka. Terus sahibuka ijek melayu. Terus melayu. Ya ngono Nabi muni melayu tok, terus ditutup. Tapi saiki tekon neh. Terus akhirnya wah yo Nabi tenan.
Mergo iku nak setan tambah seneng. Dadi Kanjeng Nabi ora pirsa nek iku tes-tesan iku. Dadi wong sekelilinge wis duwe sekian definisi. Mulai waraka, khotijah, ibu Bukhairah terus banyak lah. Tapi Nabi itu gak beres. Makanya syaratnya Nabi makun tadri mal kitab walad. Karena Nabi itu aktor. Khotijah tambah sopan. Jadi ini kan Nabi tenan. Mereka gak roh aurat gak seneng. Malaikat Jibril tak. Jadi statusnya lucu. Engko nak kancamu teko, aku kan dari Khotijah. Ya jadi kami yo. Bareng Jibril teko yo. Fahasarat an fakhiriyah. Takok. Ijek kan ya, maju. Tapi ra verso. Ya ra verso nak Khadijah buka iki ra verso. Bareng ngono ditutup neh. Terus tapi saya kira neh. Jadi lucu kan? Aku ora usah dites wali ta ora. Ora. Ana iku, ana apa? Iya, alam pasti ngerespon, apa? Nah, dieling-eling ya. Jadi wong nek maca Quran kados ngeten. Mulane kula bareng maca Abdul Muthalib kula ning nang ya iku nak muji Abdul Muthalib sundel lagi. Karena di antaranya baca sirah napa? Nabawi. Terus justru alamat Abdul Muthalib bener iku wong gagak iku gak iso dikendhalekno manusa. Sesuk ana gagak sing mematuk di situ. Ternyata ada yang enggak mungkin bodoh nih, oke wan. Ora janjian bisa. Nah, makanya normal ana watara mahsyura qul lahu Allah. Jadi kabeh alam mesti ngrespon yang soleh-soleh. Tapi ya mau, tapi guling-gilingan ngono iku ya ora definisi sing baku. Mergo Allah ora kepengin misalnya ana kiai diseruduk wedhus terus berarti gak wali ya ora oleh. Mulane Nabi nyuwun sewu ya tau ceblok kok unta. Iku belani kiai-kiai sing ora wali. Gue ligi-liga. Jadi ontane ya ora wali tapi iki perintah. Jadi Nabi nyuwun sewu ya tau jatuh kok. Gue lingi-lingan ana kiai diseruduk wedhus iku ya oleh. Aja kok berarti kira wali. Nyatane wedhus gak takdir. Ora oleh ngono. Nyatane Nabi jatuh. Jadi Nabi ku ya apian tenan. Jadi kiai-kiai sing ora pati wali ku ya dibelo ben. Paham? Jadi Nabi ku ya jatuh. Mergo wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Misalnya Nabi jaduk tenan terus kiai-kiai dibaca cerdas agak dibolong. Akhirnya Nabi yo cara zahir dipanah ku yo luka. Dadi nek kira jaduk Nabi wae luka. Padahal wawu yasimuka. Dadi Nabi ku yo ribet. Banyak wali yang kalau mati itu koyok turu. Mergo saking parek pengen. Tapi Nabi ketika ditanya apik kapundhut kon milih kapundhut gak loro, mek loro milih loro. Mergo Nabi sangat pirsa nek umat iku rata-rata ya lara kabeh nek mati. Dadi Nabi melok partai mayoritas. Wis aku milih lara wae baturi umat piye. Dadi bila-bila. Padahal beliau kalau kerso punya fasilitas yang tanpa rasa apa? Sakit. Ngene kayak mati oleh paket loro. Oleh loro ya oleh dan itu mesti ora loro ya oleh wong kira nabi wae. Gak perlu dadi percontoh. Jadi nabi ku nih. Tapi saya pastikan alam itu mesti ngerespon. Eling-eling mulane sampeyan nak maca Quran kena apa-apa. Inna sakharna ma'ul jibala wa yusabbihuna bil asyi wal isyraq terus wa tayra mahsyura kullu lahu wad-dabbu wal wazala yasyadani laka birisala. Ini ku dab yo lucu tenan. Dab yo lucu tenan terus. Dadi dab iku ya oh jadi mana hati, wong dab mergo halal, di mana nih perkara. Dab iku kategorine kewan halal. Mulane coba maknani dab iku maknane apa? Bahaya kan santri-santri. Yo. Dab halal. Sekali di maknani dab iku kecekel wong Arab. Bedui. Kecekel padahal dene golek mangan iku ben metu susune. Kan yang sedang menyusui kan asupannya harus banyak ben susune keluar bancarnya. Nah pas proses golek mangan kecekel wong Arab. Susah pol. Waduh,
Aku janjian ngekei susu anakku, kok aku kecekel wong Arabi. Kan mesti disate kan? Dok, mau coba nih dok. Lu itu akhirnya gak ada jalan lain, jalan lewat ngarep kaji Nabi. Pas beduinin tuh, dok itu ngarep kaji Nabi. Terus dia tolong, ya Rasulullah, tolongi saya. Syur. Nah ya ini cerita kenapa hewan itu harus komunikasi dengan Nabi. Akhirnya Nabi marah. Ya Arabi, cara saya kikif, kamu berhenti dulu. Aku tak omongan bentuk. Tenang, ada masuk bisa omongan bentuk hewan. Nah kan cara nengennya kecekelnya mau neng terjun mau neng asin dan pokoknya neng desa lah. Kira ketemu dot ini neng iki tau di gone tebing iki. Yo ya Arabi berarti kan Nabi tenan jare Arabi santai wae. Wong Arabi ana kurang ajar. La yu'minu laka hatta yu'mina laka hadzal dot masyhur. Wa wallahi la u'mina laka hatta yu'mina laka hadzal dot. Mbok wong Arab ku nak muni tak dia iku gak bika, laka. Ning bahasa-bahasa Arab mestinya amanah kan bika. Tapi wong Arab nak sering muni ku laka. Gue rasa takut, orang aku lah masa lalu kan. Mau sinamu lagi wingi protes. Iya Gus Pak, nuk minum kok laka orang bigan. Sama. Iku maksudnya orang Arab ya coba takut. Akhirnya dok muni, ya Rasulullah kulo niku menyusui. Mun kondo teng Arabi niki kan ngecolo kulo. Kulo tak mulai nyusui anak kulo riyen, mungkin nak badhe anak kulo nyusui wis mandiri, mungkin kulo balik malih. Mun dicekel apa? Lu pun dasar wong Arabi ra dinurani. Barang perjanjian Nabi. Ya, Man. Oke ya. Maksudnya yo tetep ra empati terus dibebasno. Lu gak ngenes iki. Akhirnya mulai nyusui anake balekne. Ya saiki gelem kok cekel. Yo gelem ya Arabi lho. Subhanallah. Lho cara aku kan gak sido. Arabi ora santai terus. Lamalane napa maro ainal isa hanat bisura illa ilaiha. Ya terus dadi ora ono nabi kecuali ya dadi tumpukane para hewan. Masalahane tiba iku luar biasa wadab wal ghazala yasadani lakal risalah. Ya eling-eling di wong iku kudu untuk respone Allah. Napa untuk nabi yo nak ro pitik kluru yo direspon apik. Kita dulu mergo ana malaikat, kok anak hibul khimar mergo ana setan. Jadi dulu era nubuwah itu semua perilaku hewan dikaitno samawi. Paham ya? Iya, era waras. Apa? Era waras. Sampai kan kamu itu iso keluar. Wah, motor keluar tek joplok. Seribet-ribet misalnya. Mana kula ngakoni hakul yakin, tiba itu luar biasa. Mane Sayyid Ali ketika ngaris itu turun minggunya kita tiba, dan tiba itu dua sisi. Tapi senerangno iku tuh kayak aku, senerangno kowe gak karu-karuan. Mana nih bingung. Debual uzalah ya syadani la kabir. Oleh nyeksa di piye? Kok iso ngomong piye? Iki lisanul khal kali lisanul makhol. Malah kok ngono amatir no. Ya eling-eling ya. Jadi zaman Abdul Muthalib iku wis ana nubuwah, napa? Nubuwah iku ya mau mergo dihinggapi atau didakok kalian nuri Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kunane kuno ketika sengketa itu tidak bisa diselesaikan secara rasional, iku milih nglibatno hukum alam. Mulane innama ta'irukum ma'akum inna tatayyarna. Jadi barang itu salah lah, tapi nak digawe pangeran iku ya pancen normal. Tetap salah tapi tetap normal. Ketika manusia logikanya nggak bisa dipercaya, sing gampang dipercaya ya alam. Napa? Alam. Mana kalau nanti bayang, meskipun kira walilah tak terang, saya kira walilah tak terang. Uang itu bisa pinter, itu sebenarnya tanpa akal. Misalnya kalau ini contoh paling gampang, ini tak kayak contoh sing ora walilah roh. Tapi yang kau nak wali lu roh, kok kowe roh dhewe nak suwe dadi wali. Lo digradasi orang, daftar rotok wis kangelan ya. Ini pemenang nganti ditompo, daftar rotok itu. Misalnya ngene, wong paling bodoh, iku nak ape udan ora ungkep. Allah desain tubuh manusia kalau mau musim hujan atau mau hujan itu ungkep. Padahal dia ora kepengin mikir ngono. Rata-rata bener gak? Bener kan? Padahal itu enggak ditemukan akal. Tubuh kita itu disediakan sarana oleh Allah untuk merespon kalau mau ada hujan. Sungkep, lalah ya udan tenang. Iku yo laan aklin wala ngada-ngada. Nah alam malaku itu yang ngono. Ketika
atimu iku mu'allaq billah. Iku alam malakut otomatis membuka diri. Kayak sistem tubuhmu ketika sehat, iku apa ana udan iku yo ngrespon. Tapi nak sistem tubuhmu ora sehat, bermangan rompi ireng, ruwokokan, bengak-bengok, terus bareng ono ungkep, mari bermangan sate wopo. Jadi padahal pas mau ungkep faktor apa udan, tapi dekne nafsirine mari bareng mangan sate. Iku wis error ya. Nah, kera iku luwih jujur. Macan luwih jujur. Malane dhisik ditenane angger Merapi ape gempa. Iku ditenane kera hewan-hewan turun. Dia sudah tidak nyaman dengan Merapi yang mau meletus. Nah sebetulnya kita sebagai manusia ya lebih dari itu. Ya mau misalnya aku orang udan ya. Mana kalau bolak-balik cerita tentang beberapa nak sama lali ya banget. Kalau nanti diceritani penderek Mbah Durrahman buyut kelima sangi. Sakjane wong iku bodol lah ya pinter. Semua ternyata itu. Saya itu nama maksudnya kemis. Misalnya Gus Afif darani siji Ramadan kemis. Ki Mansur darani Jumat. Ya amang setu. Rada bulet iki, setu. Sakjane netani bener gampang. Kan kadang-kadang perbedaan kita kan sampai 3 hari. Imam Nawawi hanya mentoleransi 2 hari. Nah, sakjane kena kepen awam-awaman. Budu-budunan ya ora usah nganggo ijtima, ya ora usah nganggo falak. Jenenge bodoh kan cerita bodoh. Partai mayoritas gitu. Niteni bener orang gampang Mas Abi. Hitung saja 15 dari tanggalnya Gus Afif. Kemis kan? Ternyata kemis yang 15 dari kemis, ternyata bulan itu urung buderser. Malah trennya itu jadi 13. Ah keliru berarti ngitung kemis sih. Mergo ternyata pas sing cara Gus Afif 18 pas buderser. Artinya mesti ada alamat fisik. Gak usah falak. Nah, Ki Mansur meleset sithik, sebenarnya aman. Tak contohnya bener ya sampean Habib ya ribet ya. Maca santri kula mulai cilik gak gelem nek contoh sing salah. Nah, ternyata nak diutung kok setu. Mas. Mas bener. Gus Afif wis tanggal 18. Kelewatan kan? Artinya apa? Kita ndak bisa falak pun ada ilmu bodoh untuk ngecek sing bener Kemis, Jumat, Setu. Ida yo ngono aku gak balik, mulane kula niku pengagum Quran. Sangka paham. Karena opo ida iku kok 3 kali masa suci orang Imam Syafi'i. Salah satu. Mergo nak hakikate meteng, iku 3 wulan wis ketok. Mulane ida iku ora gampangane loro ning bab iki. Salah satu guru utawa nak meteng wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamdan. Rungokno tenan ben tambah kagum mbek Quran. Nganggo ilmu bodho mulai iki bayangno nganggo bodho-bodhonan. Kan nak wong pinter bayangno bodho ku iso ya. Sing ribet wong bodho bayangno pikiran. Gampang. Nah, jadi wong pinter bayangno bodho kan gampang. Nggak pernah lah, mulai Tuhan gue pidato apa kan iso. Ini nak Tuhan bayangno jadi wong alim maca kitab kan mikir. Iki macane naam ta nikmah ya. Apa namun ya. Ribet kan? Rumah masalah itu. Kan wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sausé salah satu guru ya. Saiki hitung. Iddae mutawaffa anha zawjuha. Atau mutol nak masalah hamil kan sama nggih ning bab hamil kan sama tapi ana sing enggak sama ning bab mutallaqat sing sitok salah satu guru sing sitok gawe pola umum arba'ata asyuri was saiki hitung itu nganggo bodho wong nak meteng tenan 3 wulan kan seblending wis blending wis bodhone kaya apa tetep blending wong 3 wulan apa anak bapake gudut kok Gus Afif ora wis bapake langsing lah tetep nak 3 wulan terus. Nah, kalau iddah itu dibikin 3 kali masa suci, polanya kan jadi 3 bulan. Artinya apa? Kalau pola 3 bulan ini selesai, kok ndekne nyatane iddah bil hamli, kan wis ketok. Nah, iddah bil hamli iku ya sodik, iku iso go bodoni. Mulane Quran ngendikan wala yajidul lahunna ayaktumna
Ma khalaqallahu fi arhamina. Misale ngene, tukaran. Kowe cek rukun mbek bojomu bengi iku mbok jima, wong jenenge cek rukun. Ya. Rino delok HP-mu ana gambar penyanyi dangdut. Utawa walian ke delok HP-ne bojomu ana wong maco. Terus kowe cemburu megat. Kan kemungkinan cemburu sing lanang gitu. Umume. Iku awak rukun. Padha eleke ora gampang cemburu. Kulo sering ya kemarin tamu, Gus kulo cemburu, bojo kulo ngeten-ngeten. Bojo mau juga boten wae wong aneh. Ora ayo cemburu. Elek pegatan nak ubus ribet. Wong aneh. Itu elek cemburu aneh. Aneh. Artinya iso wae bengi 5 rino pegatan. Nah, pilihane wong pegatan ya, nak muni hamil kan idahe 9 wulan. Makanya Quran itu cara Jawa itu cara oleh dibahas anu Quran wis mikir. Potensi ngianat itu tinggi. Cah wedok kan mangkel ya sampean. Jenenge pegatan kan mangkel. Rungokno iki cerita ilmu bodho. Tapi mesti bener. Ora mungkin aku salah ning bab iki. Mergo aku makili Quran ning bab iki aku makili Quran. Anak misoi kowe mungkin salah. Mungkin tapi nek iki mesti bener wong iki Quran. Cuma tak terangno model ilmu bodho sih. Ya tak terangno model ilmu bodho. Wong pegatan ku mangkel. Enggak jawab. Mangkel. Berhubung mangkel, gak seneng cawe itu nisbatul hamli ilaika. Urutane ngono pun terus. Iki ra ono ning tafsir wis dibeneri. Jenenge mangkel kan gak seneng. Nisbatul padahal ki bengi bar mbok jima. Jimake wong bingung langsung dadi kan. Nah, berhubung mangkel iku gak gelem nisbatul hamli ilaika. Akhire takoki bojone, "Nduk kowe pegatan yo." Metengga. Mangkel mergo. Lha mulane aku kagum tenan mbek Quran. Kena apa Quran bakas cak iso cak wedok aja geman menyembunyikan kehamilan. Aku dhisik kena apa ana larangan iku. Mergo konteke mutlaqat ku mangkel. Di antara ekspresi mangkel gak mau disebut hamli lazal. Mangkel. Karena apa kok ibu gak ada jiwa kan mangkel. Wis ngono didelok pola. Wis mangkel. Rala kere pola. Terus wis mangkel kudu gowo manimu iku mangkel gak? Maka potensinya tuh ayak tumna makhalaqahu fi arham. Potensinya itu dia kitmanul hamli. Jadi cara wong rai man iso nyuwun sewu digugur. Mergo ben rai iki selesai. Rai ini bojone lho ben gak ono apa ya turunane. Iya lah ya anak iso cara wong nakal kan milih digugur. Mangkel kan? Lho beda mek mati. Kenapa ning mati gak ono cerita iku? Mati iku kan kadang pas api-api. Ono herune. Jadi gak perlu dikandani ayat tumna. Tidak pegatan. Wah ini Quran kondang kan. Lho kira rasane paham koyo aku. Mana? Kowe dadi aku. Aku mek Quran iki. Mulane kowe bayangno dadi aku ya. Dadi bayang. Ayat tumna iku mukjizat tenan. Oleh ngancam pangeran ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Mergo potensinya iku gugur lho cara ngono. Lho mangkel ki Mansur jenenge pegatan ora mangkel. Misale kono lagi seneng kowe mbok pegat yo mangkel, lagi gedeng yo mangkel. Kok jenenge pegatan itu enggak menyenangkan. Potensinya dia enggak suka yang berbau kamu. Lho semono agak mana? Enggak suka berbau kamu ning wetenge ono raimu. Kan harus diakhiri ngono. Jadi aku nak maca Quran ya Allah, sedekah. Jadi koyo ngono. Nah, tapi kenapa pola iddah itu 4 bulan 10 hari, namun tafaan hasil juga terus ya, salah satu kudu 3 kali masa suci, terus watul hamd. Polanya sama. Artinya apa? Nak iddah taruhan pertama itu 4 bulan 10 hari misalnya nak manjan meteng yo. Wis ketok, utawa 3 kali masa suci nek wis meteng. Intine pangeran nganggo ukuran umume wong. Padahal andai kan dijima ki bengi, cara ahli medis 2 hari atau 3 hari yo ngerti wis hamil. Tapi itu tidak boleh jadi intinya awalnya belong bodoh ini Masya Allah. Dari mana aku ora gedeng bodoh pangerannya kadang nggih ukuran.
Dong ya. Mana berbahagialah kalian kan. Jadi ya pengiran itu sayang ya mbek ambek bodoh. Ukuran sing dienggo wae sing gampang dingerteni wong bodoh. Dia tak ngenangen ya. Kok iso kok yak tumnah tak ngenangen. Iya pegatan wong mangkel. Lah anak dekne ngaku hamil, meneh jimak ki bengi. Tak takokno Gus, karena ini istiqra. Dalam hal ini aku niru Imam Syafi'i. Tak takokno mak-mak sing ora diisin kan mamak tua. Nak perawan kan isin, ibu-ibu ya isin. Takokno mamak tua, tak takon. Mak, nak sampean hamil iku ya krasa. Bahkan jimak dadi mbek ora wae. Jadi gak mungkin cah wedok iki gak ngerti raine bojone dadi wae. Ya iya lho, nak mungkin wong liya kan ngerti makanya ini nah. Tapi hukum itu butuh muta'aruf. Nah, berhubung muta'aruf harus diketahui publik butuh blending. Tapi objek yang dijimai sakjane kan ngerti. Jadi ta ora kan? Dong to. Ya udah pinter iki. Wis aja. Mangane jelingno pengiran, nduk aja geman ayat tunah ma khalaqallahu fi arhamihin. Lah terus pengiran lu pinter oleh ngendikan ma khalaqallahu fi arhamihin. Mergo ben ora mangkel. Wis akeh mangkel bojomu lah sing gawe ku aku. Dadi pengiran ora kok. Hasil jimak gak oleh muni. Mahola kau, wes anduk, kau manggal lah, kau WWP mukminah, kau cerewet lah iku mukminah, kau jodoh raine bojo, sehingga iku aku, mana pengiran pinter ya, mahola kau fi arham, oleh muni ora hasil jima, orang Malaysia korban lelaki, ora oleh muni, mahola, terus ilmu ini kira butuh bala, kira butuh tafsir, tapi mesti bener. Tadi semua ngomong benar khusus, sebenarnya kena pinter. Gak apa-apa, ya lagu lah. Balik ke sesuai lah ngelari sana, rasa ngomong jelimet. Jadi rumah itu Quran. Jadi mulane cara ulama-ulama di sini, termasuk Imam Ghazali, wong sing atine bersih, iku maca ayate Allah iku kaya kalmirah sing ngepasi sing dikaca. Lah qalbul mukmin iku mirah. Dadi misale aku kaca ning kene pas ambek Gus Afif, ya rene Gus Afif ketok sempurna. Masalah loh mahfud ning kono kok acamu ning kene. Ngono maksudnya. Dadi wong mestine normale wong muka sapa. Sekali kolbune pas. Wis gak soda, gak seneng dhuwit ha. Terus gak orang adol agama pokoke apik lah, yang agama lah. Wong ra ilmu ra mutuwe biayane wae ra. Ayo. Ya mirah kaca, gak soda, gak tasda. Terus aras ning kene dekne ning kene. Ya pas. Jadi normale wali ku yo ono terus. Mau karek ngepasno kaca. Jadi kacane bersisik, paham? Terus dipasno. Iku terus mulane ittaqu firasatal mukmin fa innahu yamduru binurillah. Jadi yo bi'inillah atau binurillah. Jadi normale ku yo ora. Jadi nek delok kontak iku wong sing ora wali ku sing aneh ngono. Normale wong wali kabeh. Normale iki bakas normal. Iya bleset Kak. Lah iya wis bleset burem. Dong ya. Dong ya. Tapi Allah itu tetep sakake mek kaulane. Terus gawe aturan sing gampang didelok. Meteng sing muta'aruf bainahum iku ya kudu blending. Ya terus digawe ukuran salah sataku. Utawa arba'ata asyurim mesti ketok blending. Padahal cawe itu asline ngerti, nak idah dekne kudune idatul hamli. Wong bar dijimak bengi ku ngerti nak jimakan dadi. Tapi dekne pura-pura. Pura-pura ngaku gak hamil, menawa dekne terus gugurno terus nganggo idah. Salah satu. Karena salah satu kan polane 3 bulan. Wah umume ya, maksudnya kan 3 bulan. Tapi nak dekne nganggo idatul hamli 9 wulan. Lah nak bayine ndablek. Saya nak bayi ini sing alim kan 4 tahun. Tak ngarang-ngarang. Bayi produk iku jalur. Dong ya. Jadi artinya ngene. Agama ini juga menyediakan sarana kanggo awamun nas. Lha saiki kudu debat. Kemis Jumat Sabtu iku sing bener di awal Ramadan. Sakjane wong paling bodoh lah iku iso delok, ora usah pinter-pinterane mong. Ternyata 15 sangka Kemis iku bulan ro bunder ser sing cara Gus Afif 18 pas bunder kan melenceng saiki kan
Ada alamat fisik, tapi kita kan tidak mau. Dong ya. Ya lumayan semacam semacam. Semoga tentang bahasa yang dengan Mbak Sinten, dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya akhirnya wadoroba fil bab nah ini terus. Kenapa Ka'bah itu kaya? Paham ya Amang ya? Kenapa Ka'bah itu akhirnya? Fadoroba Abdul Muthalib al Asyaf baban lil Ka'bah. Koyo opo Abi Abdul Muthalib. Ini kan untuk pedang-pedang sing materinya itu bagus. Terus kalau saiki dilebur ya, terus didadekno pintu Ka'bah. Jadi pedang itu kan, bayangno dhisik kan ndak banyak besi. Pedang itu barang mewah. Materine kok tembaga itu dilebur terus digo materi pintu. Jadi kemangane sing jatah Ka'bah ya dikakno Ka'bah, sing jatah pribadi ya dikakno. Saking Abi Abdul Muthalib. Sing bakas wong apik ora usah nuntut. Berarti putune kudu ngono ora usah ngono. Aku ora usah terus delok piye. Bocah ora sopan biasa. Ya dadi Fadoroba Abdul Muthalib al Asyaf baban. Terus saiki apa dilebur ya terus materi ini tinggal pintu Ka'bah wa daraba fil bab al Ghazalaini min dhahab. Jadi kamane jadi pintu Ka'bah sangka emas ku ora era Fahad, ora era Abdul Aziz. Zaman Abdul Muthalib wis pintune kok emas. Mergo menemukan dua Ghazalaini min dhahab terus pilar kusen-kusene kok materi asyaf mau. Tapi intinya itu lomo ya, itu intinya Abdul Muthalib itu lomo. Terus saiki go tuku HP. Kira-kira lah cara untuk dunia rapi. Jadi nak delok sejarah iki kan kita ini kan kayak Nyun Sewu kadang terbodohi ya, seakan-akan pintu Ka'bah dari emas itu Nyun Sewu kebaikan raja-raja sekarang ya. Cara orang perasaannya orang kan iya, yuk baru kayak ngerti alhamdulillah ya. Padahal wadoroba fil bab terus fakana mongko ana sapa Abdul Muthalib awwalu fakana awwala dzahabin khuliyatul Ka'bah. Fakana mongko ana apa dzahabu Abdul Muthalib awwalu dzahabin kawitan emas khuliyat kang den hiasi hu kelawan dahab apa al Ka'bah. Jadi jelas ya, jadi pertama ono hiasan emas teng pundi Ka'bah iku mergo jasane Abdul Muthalib. Fima yasumun sumain Abdul Muthalib aqama siqayata Zamzam lho. Jadi kamane jasan Abdul Muthalib wis sempurna. Zamzam barokah dene ngeduk ulang. Pintu Ka'bah mewah ya jasane dene untuk aset. Jadi kamane ngeduk Zamzam untuk loro kan. Untuk siji siqaya, loro emas terus dibalekno kabeh ning Jadi kita bangga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Encen mbah-mbahe wis wong luar ora oleh Nabi lahir kaum medhit ora oleh. Wis bener ini sudah benar. Ya Al-Fatihah. Ya, karena umat ya aman karena umat. Terus niki napa? Kula niku sampai lupa jumlahnya Mbah menyebut Abdul Muthalib niku saking mahabbai beliau. Tiap pidato sering cerita sinten Abdul. Karena Nabi itu mboten nate di rumah Sayyid Abdullah. Mulane Nabi itu sering ngendikan ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Padahal hakikatnya Nabi mboten bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Tapi karena yang rumat itu Abdul Muthalib, Nabi sering dipakai istilah ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Terus ditiru beberapa ulama. Qala Muhammadun wa ibnu Malik. Fa inna Muhammad bin Abdullah lagi bin Malik. Jadi fa Malik jaddu. Terus kados nyuwun sewu sing terkenal saiki Sayyid Umar Hafid. Hafid kan Umar bin Muhammad bin Salim lagi bin Hafid. Jadi wong iku wong sing ora nyongkone kan Sayyid Umar bin Hafid. Jadi banyak istilah itu. Jadi nanti bapak ra jelas langkai wae anes. Tapi nak ra jelas kabeh adam to. Sewen. Bapak gak jelas, mbah gak ngangkat. Buyut gak ngangkat. Wis bane adam. Tapi apapun itu kita tambah bangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaka. Artinya Nabi ini figur yang dididik orang-orang seperti itu. Orang-orang yang menanggalkan semua kepentingannya demi untuk Ka'bah. Jadi kita sembayang koyo Allah baiknya Nabi karena dididik orang-orang yang seperti itu.
Ane cara berjanji bi wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muttaq. Di mana bila mojo tiba berjanji fa nasabun taksibul aulad kulahu qalla tadha nujumahal habada ibtu sudati wa fakhari antabi yatimatul asma. Jadi khuliyatu Ibrahim hakaza. Jadi yang emas dan bagus. Khuliyatu Bani Kinanah ya hakaza. Sampai Bani Hashim sampai Bani Abdul Muttalib. Ane wong uduro. Jadi kena apa Nabi itu spesial. Ya karena mbah-mbahnya seperti itu, didikannya seperti itu. Nah, misalnya Nabi itu sebaik untuk emas baik dewi. Ribet kan. Ayo ben kita tambah mahabbah. Jadi mahabbah ben Nabi sing lurus ngono. Kayak kula nih lurus nih maksudnya roh. Nah, karena Nabi itu dididik Abdul Muthalib, beliau nak istilahkan dirinya tuh ana nabiyyun kadzib. Ana ibnu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya tadi yang sampean cerita. Jadi lane kelebihan sira Ibnu Ishaq dan itu sering dipelajari Mbah Mun. Jadi mun kula cek hampir semua yai kalau cerita tentang sirah apa nabawiyah itu hampir bisa dipastikan mu'dhamuha niku saking ajibis. Kula dongane bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa antal hamdan al-manan ya Anna risana wa zuriyatuna man ahabbana rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma ja'alna mutawaddina fi mutahabina wa tabai wa ta'limatan Allah fi ilahi kalimat salawiyya wa talkhimatan ya khidmatan mubarakah muqadan tikma'ayyan fi ayatika wa maqadna fi istiqbarana fi ayatika rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi Ar-Rahman Ar-Rahim.